Jagat wasisaning Bathara kaya. Jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandhanipun Bapak Durna. Menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong. Ingkang sowan wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara. Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh. Yen najan dikapakno wae. Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta, padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene Sawanana Praja ing Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sawanipun Panakawan kekalih. Ya, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha larja sapraptamu Panakawan ning Praja ing Ndarawati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi Nala Gareng kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuhun Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Nala Gareng ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuhun Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha larja sapraptamu Panakawan. Nonamit pasang kaliman tabik tinebeng ing dumawahing tawang-tawang. Kowe iki ngopo Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manuk sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Kara Bagong. Dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana Panakawan. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogakna sampun boten kirang prayogi. Oh Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun iki sanget anggen kawit datusaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Menika kados Penemban Durna. Heeh, Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Niki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora usah dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawit datusaken jimat paripe. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya pangestuku tampan ana. Kula pundhe nggo jimat paripe ndayoning kasantosan. Gareng padha raja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tampan ana. Nun nggih Gareng padha raja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nun nggih Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen dadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nala Gareng. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun iki. Ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan.
Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Cokat ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi Wuring Ndorowati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndorowati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih, sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kalih kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu mulan, wuta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Mula duwe gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra, pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndarawati.
Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku rek. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petra iki mengko tekaning pati, nuwun sewu panjenengane Sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Darawati utang nyawa karo Nalagareng. Kantri maning Nalagareng, arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Darawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to reng le sumbar iki ora? Bumi angus negara Darawati kok mesti kula sing kobong. Ha kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-menclek. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Darawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base bosa. Bosa base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kanalingganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Darawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih. Arep dijawabke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep dijawabke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng dijawabke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika dijawabke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti Prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kentir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Ning mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe dijawab karo anak ratu sing rada kucluk menika mawon niku estu kula mboten goro ning menawi dipun rabi kalian Petra lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17 Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akehing brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akehing brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa. Perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinuwun Prabu Duryudana monggo ora apa-apa.
Arep ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing negara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ngibarate blebekan emas ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan ayo ngoten niku carane ngitung ampun sembrono ning nek karo Petruk niku urip teng desa wong desa niku uripe tentrem ora berisik ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleng? Wah Petruk niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake Babrana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumandhing kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumandhing ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumandhing niku sing disebut mor misah mengkono lho Gareng nggih ning nggih gumantung panjenengan monggo mawon badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo paringke kula monggo paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel nuwun sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan ati mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Wah, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngrena wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan. Kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Lole kentos waluh gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan Nala Gareng. Ing atase kowe men drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndruwi kaya grojokan, nyerwete kaya becek sepuh Bapak Tegalan ucapmu barat. Wah, nesu e kok. Wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula semana mandra kumara. Kowe tak anggap wong Kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong Koclok. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kentir napa mboten? Lho, heeh, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nala Gareng. Nala Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripat ning Baladewa. Kowe ngino karo anak Lesmana Mantra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora.
Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekel kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora sambayang Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel nyuarake wong bapak. Genti-genti akane wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetokke sayembara. Yo. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kadedaning Baladewa wenang mboyong ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong netar kadedayan. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke iki. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gawa Prabu? Piye? Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring kaliyan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gawa Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe bapak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gawa Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Diwaji. Kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awak-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, nistakaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih nistakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budal kang padha seba jeneng ingsun nedya nanting kelawan Atmajaku Purantawati mungguh kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki. Ngono nistakaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Purna gati ning Pananggilan. Sanutasa kondur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban Sekti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyo Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Kang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa. Pripun Mremban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho. Ingkang putra ing Banjarjungu. Buntur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dawuh menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Mremban.
Nadyan keputra pun Surtayu cumadong dawuh menemban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadong dawuh. Kula pun Swatama cumadong dawuh menemban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Anggenipun sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Leswana Mandala Kumala. Teluk damel menapa boten menemban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten. Sowan kula kaliyan Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun Panakawan Nalagaring lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalekake pustaka jaman Krimasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndorowati. Antawisipun kula kalih Nalagaring, anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumuli Nalagaring lan Bagong nantang kaliyan ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para satakura menika ing miganti Dursasana. Pripun, Perban? Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagaring kalah karo Bagong, wah, Lesmana anakmu ngene bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mriki kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong mung ponakan kok wedi diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wangsul kula tak takon kali panjenengan bawa penemban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Mengke kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal doting penyonyo sirahe doting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen. Nalagaring karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Wah, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek melundu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tanggo-tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan, Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkata lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati.
Kurawa wis dambyat-dambyat lho, Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane. Aku kok nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetapi para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petruk nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur ki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung kala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajaran sekretare para ora minggat glandang nenggala. Mudyar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana. Tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang kene tontonan kok nek nganti aku ngapusi aja dutak kakangmu Nalagareng nang ati. Iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni Rekana Patih kula ngabdipun Nalagareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rekana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu Rek. Ngati-ati. Piye goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujenge kakane sing ora apik to dongakno kakane menang karo pateh-patehke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyonge negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau? Kula matur suwun Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patih Ngastina ngwek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng.
Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo kowe iki tak nggo jontrok men dono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, lolo garing suarane aja sak kepenake dhewe. Sangarepku wong cangkem-cangkem dhewe kok. Arep nyuwara kowe piye sangarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtai. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Dur Mogati kon maju ambek. Aku tak nggo nekrang sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan. Diam sakake barang. Ayo. Awas jae joke. Asem kok. Gleleng tenan e Gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang bengok-bengok banting rono banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa. Nek Gareng kaya iso ngalahke Ndara Surtai. Ndara Janaka mintuk pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandra apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadi
aku kena. Ora sok disambi omong. Nggih. Aku karo Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok. Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi dikeki japa mantra, japa mantrane. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga apa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga apa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga apa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, ora tau colong jupuk, Kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah nek ora der. Wah. Aku men siti. Kudu tatap tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu panakane Ndara Janaka bal kae Surtayu, bal sih, aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Panakawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Mongko nendang nganggo teklek kayu niku mak klothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman ya kalah. Surapur merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya nggih. Oh iya. Wah. Wong edan
tembung kendir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki gareng karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lah kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene kok. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku. Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijigan sing bagus sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Carane adu atau sing sirah. Nek wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Nek wis. Gon mburi apa piye, Nyok? Gon dodo apa, Nyok? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tak ancel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ha iya, ora rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa, Nyok? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake Nyok ayo. Mburi apa piye Nyok ayo. Lu kok meng gelis iki piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya ngene lho Nyok. Lho, dimanke tenan, gek ngantem. Mburi apa piye Nyok? Kowe tegese cah kendel tenan. Aku ya wani Nyok ayo. Mburi apa piye Nyok ayo. Kaya aku ngene lho Nyok. Ha iya Nyok. Oh isih. Arep ngopo ayo. Mburi apa piye Nyok? Mburi ya mburi. Oh ada kira. Wong iki wes. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo, Nyok. Nyok. Modar kowe. Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis to kaya. Engko nek utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Ora kowe gagar utak. Aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak. Wis santai wae to. Pisan to. Yo, Nyok. Cak siramu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil ki, Nyok. Ping telu. Waduh, iki ora kebal sira aku. Resiko e, guys. Pecah siramu. Biar. Weh, ora apa-apa. Ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Ya guys yo. Ya Bapati tenan iki lho. Waduh. Tumung kula bapak ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, Nyok. Apa ya? Kowe iki ngapa e? Kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerot ngono. Kaya wis piye ngono lho. Kene yo. Ben tak.
apa-apa. Rame iki, rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap, siap. Apa-apa. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Perang ini iki ra penak to. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus-gabrus ngentek tenaga. Iya. Yo siap, siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo to kowe ora entek. Rasanya kayaknya. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras koknya pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to, Gong. Wayang-wayang ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh ngoten siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, saya Siap. Yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Bil. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngerekar. Wadake kalah. Yo. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Oh, Le. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan sekurtane baune iblis lanat. Walah dalah. Pola kawening derajate nolo gareng karo Bagong kok ngiwas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mantura Prabu Baladewa. Nolo gareng ora bali tak glantang negara dadi apa? Babasan karo ndi rek? Mulih Gong. Nek iki nek ora mulih ade mudar tenan. Iki ade nek ora mulih mudar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya, Nyuk. Iki perang kok sing kiper
Iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala panas main jajal sultaning bawane blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakatu glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah, murup. Heeh. Baladewa golek kaca ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Eneng engga-aga ala. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugluk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugluk-jugluk rek. Ya mbok kok ya. Diantena. Mongko ora sepiro lho. Ha iya. Heeh, aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Ku karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wis sawune wis nekat ngene ora dirosa sapa ora. Mundura nang ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa, tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora? Mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kajian ya Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula mriki dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape engko ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Reng. Ngapa? Ra. Wala, iki mati ta. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Kaya goleke pengilon. Tak goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya ditutut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi ditutut. Ora kok ditutut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Negara. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Non. Ngatur sembah. Pan ngatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambal. Kula pun dinggo jimat paripe.
Nalagaring sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Inggih, dasar kepara mekate. Iblis lanat. Panjenengan jangan bawa cicak mari nyelamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ya ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut. Arit gelem? Gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren blasmu kowe. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki gak aku kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus kowe. Kurang ajar karo kana. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa dol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Gugu karepe dhewe. Konco digrujoke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki meneh. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng aku. Entuk bendhos kang endi? Anjile bakul degan ora. Awas suratan jam raja. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Benjokoram menyok Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa Waning pinta Wasi Jratara Anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Rama tambah. Ah iya. Ya Waning pinta, ya Anom Kokrasana, ya Raden Karsana. Ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo ding. Mati jeneng aku guguk karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Rante gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segarasat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora konane. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Mate
dening aku kelakon neng UGD. UGD ya, nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati dening aku, mati. Mati. Setyaki. Koko Prabu. Latur semene Koko Prabu. Manus maring jatan. Oh Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Nandar. Adikku iki inggih Koko Prabu. Adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tatanan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nom. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ing langkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu laturi semene, ora pati ndonga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasane Rata Mantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane buru ora glandhange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Rata Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok Prabu nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhawuh sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Koko Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Koko Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Aku kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur kaliya Prabu Astina. Ya apa ora kurang ajar kuwi. Arep kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep apa meneh? Tuwe Nareswara Kresna.
kalangkung tresnani marang Adiabanon Cinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho, ngawur. Kowe ora. Iki sandangane bola kok denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa ya Kresna? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yai kowe arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora salu lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik Nala Gareng iki Nala Gareng. Nala Gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani Bagong ayo diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku gak iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke mung donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wetone aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Kowe iki tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki diwangsuli kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radong. Ya wis tak suwunke marang nang kumono kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tansah pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi. Pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono Den. Rang. Aku piye ki Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Gone rak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ya mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lek Marto. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marto. Nala Gareng wae sing bukan Nala Gareng. Nala Gareng sing bukan Nala Gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya.
Lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Koko. Kok teng jerdul? Anakku Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan. Wis, Truk, matura. Para Madya Wusana tak pasrahke karo kowe. Parmanten usane Bapak. Petruk eneng apa? 1004 Diagung Mangaksami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng panggenipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula. Ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun. Sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa, Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahan ingkang kepengker Sinuwun Ndrawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndrawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndrawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndrawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil Ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndrawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndrawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak, dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndrawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegeg gugeg sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndrawati, ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu, Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan kita nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu, aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndrawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sak ora-orane dukuh.
ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak selak dadi pengantuanku ning pepundhenmu Pandhawa. Mengestoni monggo mengestoni bapak itu merap aku gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip muga-muga di udanane penjangkaku ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pus utawa senjata cakra pusakaning Sinur Prabu Ndarawati. Tukulan mriki. Iya. Mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Petra kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dhateng titah. Ya. Kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ing nastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Hah? Upama sampeyan niku dudu wis tak tubruk tak ulang-ulang. Saking seneng kula. Niku tenan Bu Kulun. Iya, tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok, nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang sak papadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli marang suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersen ya Petruk. Monggo ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula trimaringaken Bung Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya kula trimaringaken. Ya Petruk tampan ana. Gak piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara
Mbarep kakangku apa? Arjuna kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Bebasan wis pepes bayu kang tapis. Nggonipun Kakang Budidaya ngupaya marang endi? Mindraning pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Malayahi Werkudara wis ngerti dhewe. Lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata myang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Praja Ngamarta supaya angulari menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada. Parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya. Werkudara ngelingi lamun pustaka Jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa, kuwi pusakaning bangsa Ngamarta. Yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada, apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa. Werkudara sawaning kelurahan Nalagaring mlajar dumlojok tanpa larapan. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung Nalagaring dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dening Bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dawuh supados jejagi wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyana-nyana wonten Alindra kembar kemanikan ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya mbedah negari Ngamarta. Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen Darbiniyat bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Wah! Melawe sikile suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara kowe sapa? Jaya Lengkara. Ayo bedah Ngamarta legane atiku. Wah! Ati kowe. Wah! Wah! Hei! Ah! Wonten. Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadeg ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lha pripun? Dipol. Gandeng Kresna kakangku ora katon ing negara Ngamarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kanaring praja mung kowe.
ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane opo dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuwat. Bapak, kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono. Lah Bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi rak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Satriya loro sabrang. Pecah sirahe parat kowe. Sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa. Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar Pranyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang Laladan Karang Tumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ning awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Petruk. Iki ra senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Lah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kenta pangrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petruk. Dalem pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petruk. Mboten. Aku ki bendaramu. Kowe duwe maksud kowe. Anjur kowe arep balekke sapa Swardipek, sapa Swardipek, sapa Swardipek. Kancane omah napa? Sembelengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petruk. Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra.
Petro muga-muga kelakon ya tole nggih, Pak. Dipol. Nur. Petro kok raine katon sumeri. Biasane Petro ora gelem nyambut gawe nek yaine balik ke pusaka. Lah kok dadi Petro ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balik ke Sendata Cakra meneh entuk putrane Sinuwundarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar. Dewa Bathur ya jagat pangestungkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Sendata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Sendata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar ora. Sabar, Petruk, sabar. Kanjeng Rama nedya namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kelurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nyekeli kleru iki. Terus kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak? Nek Kyai Putri kok ayune kaya ngene iki lar miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ming Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo. Semar kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Sedara? Nggih. Seksenana ya Semar iki jaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngoten niku kula isin. Kula niki mung kere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Kresna! Lah kok dadi kaya ngene iki anane iki piye?
Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe abot Petruk trimane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra bakal dicaop karo si Purantawati. Ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase derajate Petruk iso goleki senjata cakra nggone langsung negara Antarawati. Aku ora trima. Aku ora trima entuk kanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe, ban siladan. Aduh. Meneng ora? Ora meneng seret metu. Kapok ora. Angger-angger kok nesu, angger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahe dhewe. Petruk iso ngaturake senjata cakra. Purantawati wis adil entuk jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti Lesmana mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentala karo Petruk, kowe arep mentala karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sampeyan dhewe. Dewa Bathara jagat pangestunggara ya Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemu nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka, padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Ya, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singgir iki. Aman Jodipati kula ajeng dhaup kalih Purantawati. Kula wis macak cara manten kok ora sida dhaup pripun? Bali oleh liya dina lak wujuti. Werkudara Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh. Mati. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Wiwit Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalindra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun
sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah ya Semar purnaning gati surasudra janing kang retsuwa berasta kaping ulah Darmastuti rayu sami makari rayu samya pinanggih kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pundhen kula Bapak Sanyarta sak kulawarga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing tlatah mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun genging samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal sageda pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara